Rukun Islam kang limo puniki katindak no mring para sasama. Ayo diajak Rawo Prayogo saking Lujambal. Aja padha ditinggalke rukun Islam puniku sahadate kang angka siji. Kang angka loro salat dene kang katelu Ramadan nindak no poso papat ya kaping limo ngibadah haji rukune Islam sampurna. Yuk diatur ke langkami. Ya coba gak sedanten kemawon sedaya kemawon saya itu kalau berarti bener saya akan nyebat setelah saya biji ngaturakan uji kerawu sedaya kemawon para tamu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kanti estiqomah
Terima kasih, matur suwun.